A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah hadiyatan malik hadal kitab Qamiduyan Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jami Al-Bantani wa ila ruhi Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Al-Qushni Al-Malaybari wa jami'il mu'allifin wal musannifin wa ila abaina ummahatina wa jaddina wa jaddatina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal ahya'i. Syaulillahi lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa adama nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yassir lana wa la tu'assir 'alaina ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyu'batu salisata asyarah. Lan utawi cabang iman kang kaping 13. At-tawakkalu iku tawakal. Artine pasrah sumrah diri maring Gusti Allah. Qala Allahu ta'ala, ngadawuh sapa Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kang maknane wallahu a'lam bimuradihi bizalik. Ay bihaqiqatil ayat. Fatawakkalu mangka tawakal sira kabeh. In kuntum lamun ana sira kabeh mukminina iku sakehe wong kang beriman kabeh. Wa tawakkalu lan utawi tawakal salasu darajatin iku telu sakehe derajat. Al-ula utawi derajat kang awal ayyakuna iku yentah ana haluhu apa tingkahe si wong bihaqillahi ta'ala iku tetep ing dalam hakke Allah ta'ala wa bisiqatilan ing dalam percaya bikafalatihi kalawan tanggungan Allah atau tanggung jawab Allah wa inayatihi lan pitulung Allah kahalihi kaya tingkahe si wong pistiqoti ing dalam percaya bil wakili kalawan wakil. Asaniyatu utawi kang kaping done derajat tawakal yang kedua. Ayyakuna iku yentah ana haluhu apa tingkahe si wong ma'allahi ta'ala sartane Allah ta'ala. Kahalit tifli yaiku kaya tingkahe bayi bihaqi ummihi ing dalam hak ibune tifli. Fa innahu mangka setuhune tifli la ya'rifu iku ora weruh ya tifli ghairaha ing liyane ibune. Wala yafzi'u lan ora berlindung ia tifli ila ahadin maring wong sawiji siwaha ing salian ibune. Wala ya'tamidu lan ora tetegenan berpegang teguh ia tifli illa iyyaha angin wungkul ing ibune tifli. Pa in ro'aha mangka lamun ningali ia tifli ha ing ibune ta'ala ko mangka bergantung ya tifli biha kalawan ibune fi kulli halin ing dalam saban-saban tingkah. Wa inna bahu lan lamun ngenani ing tifli amrun apa siji perkara
Pi ghaibatiha ing dalam lakane ibune. Anak mangka anak awwalu sabikin apa kawitan kang dimin ila lisanihi maring lisane tifli. Ya ummahu he ibu isun, selalu ibune sing dipanggil. Wa awwalu khatirin lan utawi kawitan kang terlintas ala qalbihi ing atase atine tifli. Ummuhu iku ibune. Fa innahu mangka setuhune tifli qad wasaqo iku temen-temen percaya bikafalatiha kalawan tanggungan ibune, tanggung jawab ibune. Wa syafaqatiha lan kasih sayang ibune. Sikotan tamatan kalawan percaya kang sampurna. Asali satu utawi derajat tawakal kang kaping 3. Ayyakuna iku yentah anak ya si wong baina yadayillahi iku tetep ing dalam antarane arsane Allah. Biharokatihi ing dalam gerake si wong wasakanatihi lan menenge si wong. Mislal mayiti hale umpamane mayit baina yadayil gosli ing dalam antarane tangane wong kang ngadusi. La yufarikuhu kang ora bisa pisah ya si wong ing Allah. Illa ayyaro nafsahu mayitan, angin yentah ningali ya si wong nafsahu ing dirine si wong mayitan kaya mayit. Taharrokahu kang ngegerakaken ing si wong al qudratul azaliyatu apa kuasane Allah kang azali. Kama taharroka kaya oleh wis ngegerakaken yadul gosili apa tangane wong kang ngadusi. Wa huwa hale utawi si wong allazi qawa imanuhu iku kang kuat imanuhu apa imane si wong. Bi annahu ta'ala kalawan setuhune Allah ta'ala mujrin iku kang ngejalanaken il harokati maring setiap gerakan. Wa hadza lan utawi ikilah tawakal derajat tawakal sing ketelu. A'lad darajati iku luwih luhur-luhure sakehe derajat di antara yang 3. Wal ula lan utawi derajat kang awal adnahu iku luwih rendah-rendahe derajat tawakal. Wasaniyatu lan utawi derajat tawakal kang kaping 2 aqwa iku luwih kuat minal ula tinimbang saking derajat kang awal. Qalan Nazim ngucap sapa Ki Nazim. Wallahu a'lam bissawab.